bubaran ya. Oke. Yuk berikutnya tak kasih buat kamu biar semangat siang hari ini. Ya. Mak jedor. Mak jedor. Mak jedor dor. Ban pecah maneh. Rian RRJ. Isi esok. Isi esok. Lan, isi esok lan ya. Kol, tukol isi esok kol ya. Jainul barang itu Jainul. Isi esok. Rezekine tambang lumpur. Ayo, oe tambang lumpur. Oe tambang lumpur. Ya. Rapatan bis bergoyang. Golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Oke, aku iki tukang tambal ban rezekine untung-untungan waya rame duit kantongan lan nek lagi apes wonten bocah keroncongan. Gini lah aku di video ta Bos Mail udura pecah. Wah iki ana rejeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor ban pecah maneh. Isih esuk rejekine tambah lumpuk. Oi, tambah lumpuk. Oi, tambah lumpuk. Oi, tambah lumpuk. Oi, tambah lumpur. Yo, perapatan gosip digoyang yo. Aye. Aku iki tukang tambal ban uripe kang kolep sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan. Kaya orkes tenan ya. Rezekine untung-untungan waya rame duit kantongan yen lagi apes kol wonten dadi keroncongan. Ayo Bleng nah ubah nawake iki dangdut ora takziah ayo. Lari mobil
Lagi mebel. Ono ban pecah wah iki ono rejeki teko majedor dor ban pecah maneh lho isih esuk rejekine tambah lumpuk kel pakai tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah rumpuk Jainul juragan rumpuk Sidoarjo arek Sidoarjo ayo goyang nampaknya semangat yo ini loh nyatole lalu jogetan enak ini loh Freddy aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan wayah rame duit kantongan yen lagi apes wetengku dadi kroncongan ayo pasukan Putroso didinding Petro mana Petro CNY majedor dor ono ban pecah wah iki ono rejeki teko yo majedor ban pecah maneh isih esuk rejekine tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk oe tambah lumpuk Norin mebel ya